Halo, sedulur-sedulur kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya Tova Veno. Pripun kabare sedulur-sedulur? Yo, moga edho diparing kesehatan, rezeki melimpah berkah, sehat ayam tentrem. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dadi ceritane neng sore ini aku dijak nyore karo Mas Aditya Putra Tama. Halo, Bro. Dan Mas Sumargiono. Siap, Bro. Iki neng ndi, Bang? Neng Kampung Mas Plum. Kampung Mas Plumbungan Putat Gunung Kidul. Kampung Mas Plumbungan Putat Gunung Patok Kidul. Patok Gunung Kidul. Nemu angkringan sing bel. Nemu angkringan sing neng pinggir sawah. Kalau geser kono. Mantap di TV ne. Waduh, mantap. Iki aku mau perjalanan rene sekitar 30 menit. Saka omahku ngleri. Tenan tok menit iki, Pak. Ora. Gur tak kira-kira. Ya niki sing kagungan angkringan. Kula nuwun, Pak. Asmane sinten, Mas? Mas Andri. Mas Andri. Oke. Okay. Yeah, okay. Derek ngonten, Mas, nggih. Monggo, monggo. Sik tak iki. Nggih. Ki melu ngonten nang angkringane Mas Andri. Roll terus. Lah iya. Jadi aku mau saya ngajak Mas Adit, aku mau ngisi ceritanya soalnya ngunduh Mas Adit, ini Mas Sumar bareng. Mas Sumar ceritanya ada ngonten. Jadi ini aku melu. Jadi niatnya ini nyore karo are apa? Delok aktivitasnya Mas Adit nek ngonten ke piye? Ya. Apa nih prosesnya ya? Ya, oke, siap. Ini nek nonton prosesku ngonten iki gurpoles-polesan harus Sumar ini. Iki lenggo alat gaman iki. Iki lighting. Aku wis perlu jadi penerang bagi dia yang tersakiti. Oh. Iya. Widi. Godong mawon. Kayak makan tirambari godong. Nggih, godong mawon. Ning godong. Nek dhuwite godong ngisore niki. Siap. Iki kula tak. Iki putrane Mas Andri iki. Nggih. Nggih. Lho, kok isin. Iki mau tempe ku mawon jeneng. Eh, Mas, nek saya segera canggih sampean sing ning anu gak tuh? Ndi? Sing ning ah. Sing duwe bakso lho. Oh, sing duwe bakso Kampung Mas. Mas. Oh, nggih nggih. Ya yang mar pesen mar. Kowe anggere delas ngene ngelem. Lho nuwun. Om, padre tas e. Oh, tas e, tas e. Tas e peteng gorengan iki. Wah, iki mboten usum iki. Oh, nggih. Siap mboten apa-apa tapi tas e to. Tas e, tas e. Oh, nggih. Kula wader nggih kalih sambel bawang. Oh, nggih, siap. Nggih. Gleng ini ki Mas Adit prosesnya nek ngonten Instagram karo TikTok lur. Ben jenengan-jenengan dorti ya Mas Adit ya. Oh. Mas Umar sing nyului. Wuduh, ki water pancingan dene. Nggih. Lagi dibuwon iki water fresh ber. Water kali Yoyo. Iya. Tidak ideal banget. Para pamirsa ben ngerti proses jenengan nek proses kreatifnya sampean, Mas. Ya, siap. Jadi Mas Andri iki selain kagungan angkringan ternyata sing kagungan bakso Pak Arif. Surat Kampung Mas. Pak Surat Kampung Mas sing biyen aku ya wis nate rono lur karo Mas Adit. Wajib coba. Wajib coba monggo jenengan-jenengan sing penasaran kali bakso Kampung Mas. Mepe enten to? Ada mepe. Buka mepe bae. Tinggal buka map sampai. Mepe napa? Bakso. Bakso Surat Kampung Mas. Bakso Urat Kampung Mas. Iya. Tinggal buka sampai di lokasi. Gek niki angkringane jarene iki nembe dek setu Mas nggih. Angkringane masih rawan masih baru. Oh, masih baru. Baru hari Sabtu kemarin malam Minggu. Berarti malam baru buka ya. Oh. Jadi menurut saya masih sederhana belum. Lah nggih. Padha karo aku nganyari iki. Nganyari. Merawani lah. Lah nggih. Niki kira kula ki anu Mas. Iya Mas apa iki? Merantau. Kayak tahun baru niki balik. Kayak mumpung ning omah niki.
nyore. Sip. Dijak Mas Adit mriki. Makasih Mas. Kene iki belum dolan. Nggih. Kalian duduhke kalih pemirsa. Nek Gunung Kidul iki ana apa le ngarani? Papan nyore ning Gunung Kidul ning Kecamatan Patok tepate di Kampung Mas Plumbungan. Kampung Mas Plumbungan. Yeah. Putat ya kan? Putat. Putat. Ini Putat. Nek mriki dereng ngeten map. Belum Mas. Oh dereng. Nggih. Soalnya kalau nek jelas ke jalan ini kan bingung nek di map kan ya, gampil apa? Sebentar lagi. Oh, gini siap. Oke, view nih sawah lor. Tuh sawah. Angkringan ini pun bangun dereng bu. Dereng. Oh, nebegal toh nih. Bejo banget iber lagi anyaran bermain ini gubuk sawah kampung Mas Ber. Iki ceritane dipesen kayak apa, Bang? Aku, Bang. Teh poci, wader karo sambel bawang. Wah, wow. Nyamleng-nyamleng nih. Aku wis ngelih, Pak. Ya ambune wis menggugah selera, Bang. Piye, Pak? Ambune iku lho, aromane menggugah selera pisan. Menggugah selera aku apa nih? Aromane, Bang. Gege nang pemuda-pemuda lagi nyore berjonan ber. Melu-melu ber aku. Iki wong ngendi iki bae iki, Lur? Trukan. Heh? Trukan. Trukan ngendi? Trukan lagi pada Gunung Kidul. Lagi sambinge tuan kuwi, pas ke pasar karo pasar. Kali pasar masuk. Masuk ngalor. Nggih. Oh, iki SMP SMP iki. Kulo SMP Kembang, SMP 5 Patok. SMP 5 Patok ngendi? Kembang, Dalan Anyar niku. Dalan Anyar. Nggih. SMP 5 Patok orang ramu dengar. Dalan Anyar jadi ta? Ono. Nggih, sing anggran kuwi. Iki dalan anyar baru niku. Mriki munggah niku enten dalan anyar. Mriki lurus enten SMP. SMP 5 Patok. Jero apa? Nggih, mung cilik. Promosi. Oh, iki anu SMP anyar. Nggih. Wah, mboten anyar pun. Iki asmane sinten? Lo Faiza Damarame Putra Purnomo. Biasanya dipanggil Purnomo. Mas Pur, dan di anu Sogun ini kok orang ketiga apa? Nah, kalau buatan Sogun. Mas Pur kan mantar Sogun. Oke. Nah, ini siapa? Asmi. Asmi? Iya. Asmi siapa? Anaknya Pak Syukur. Hah? Herul Asmi Gamlia. SMP kono juga? Sama. Oh, Sami? Iya. SMP 5 Patok. Oh, soalnya biasanya ini biasanya tekan Patok itu kan papat ya, mana ya? Iya. Gak ada tambahannya, SMP 5. Oh. 2007. 2007 kalau enggak salah, Pak. 2007 awale pembukaan iki. Nggih. Oke, iki kancane kabeh iki, tanggane kabeh. Nggih, sabate. Oh, sabate. Nggih. Bu sabate iki? Nggih. Oh, alah. Ya lagi. Bu lah wedang wis ta iki lepesen. Sampun. Iya. Wis reti YouTube kurung. Sampun lah iki, kumpul kula apa lho. Be. Niki to, Mas? Oh, niki Mas Adit. Nggih. Okay. Ning aku YouTube iki. Iki ning YouTube. Niki. Niki, Mas. Tuh, utuh YouTube-ku dhewe. Sinten, Mas? Tova Veno. Nek kuwi kan TikTok ya. Tova Veno. Niki, Mas. Itu V Tova Veno. TOVA. Niku TOV. Niki, Mas. Nah. Niki, Mas, kula sampun ikuti, Mas. Wah, terima kasih engko tak follow back, Lur. Niki, Mas. Ke YouTube. Nah, iki YouTube TOVA Veno iki, tapi ra ora ning WP. Nek ning YouTube kuwi dibuka, diklik. Subscribe tak subscribe, Mas. Sik, Mas. Wah. Terima kasih. Sama-sama, Mas. Lah, kayak iki sapa jenenge? Kula Muhammad Dista. Muhammad Dista. Nggih. Kelas piro iki? 1. Kelas tunggal. Kelas 1. Nggih. Ya iki sampean? Kelas 1. Kelas? Kelas 3 SMP. Kelas 3. Oh, iki gede dhewe iki ning kene.
Iki sampean? Lo Putra. Putra. Nggih. Okay. SMP 5 KB iki. Nggih. Kelas 1 juga. Kok kelas kali? Oh, kelas 2 wis rada sadure. Nggih. Eneng ora wis. Sampun. Wis ketemu. Nah, ayo kuwi. Kalau tak promosi TikTok lo oleh mboten, Mas? Boleh. Oh, nggih, Mas. Nek ora ngaruh aja nyalahke aku. Mboten apa-apa. Apa TikTok ya, Bos? Kontennya apa TikTok e? Kula, Mas. Kula niki, Mas. Faiza Damar, jangan di-follow ya, Guys. Pula gini wis 5000 kok. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah, Faisal Damar. Faiza, Mas. Faiza Damar. Nggih. Nggih, Lur. Faiza Damar. Nggih, Lur. Matur nuwun, Mas. Siap. Sami-sami. Nggih, Mas. Kontennya tentang apa iki? Kula. Anumu TikTok e? Kula campur adul, Mas. Campur adul. Nggih. Oh. Ya tak kira nek kata-kata apa-apa ngono. Kula kata-kata mboten, Mas. Gak butuh kata-kata, Mas. Butuhnya bukti nyata, Mas. Oh, siap. Nek kata-kata nggo iki, nggo vlogku iki. Apa? 2-3 adudu. I love you. Asai. Matur nuwun. Iya, Mas. Sami-sami. Sik kita iki. 2-3 adudu. I love you. Iki karo ngenteni pesenane mateng. Jagongi anu pemuda-pemuda Gunung Kidul. Iya, Pak, wis entuk inspirasi nggo mbripik dhewe rung. Bukan untuk kata-kata mbak. Sasaranmu kan di bawah umur, Pak. Jadi pas nek karo strategine ya mau. 2-3 adudu. I love you. Jadi. Aku nembeng penjelasannya nih sampean memang Mas Adit. Merinking. Aku ora kuat tau, Pak, ora kuat tau. Ngele. Iki lagi wadre, durung sambele. Lah iya. Mungkin sambele dijos ning di pancet kan nggih. Jelantah, jelantah nggih. Minyak ini? Nggih. Nggih. Oke. Dan ben. Proses kreatif ya Mas Adit ini. Paling ngarani proses kreatif tuh, Bang. Wis manut. Sabar, sabar, sabar. Di video dulu baru kita makan. Iki lho sesuk clemer iki. Ya matur sebanun nih, Pak. Mantap ber. Teh poci gula satu. Jenengan-jenengan para pemirsa sing pengen reti prosesnya Mas Adit nek ngonten ya beginilah. Nonton sih. Wong Jawa iki ben redoreti. Soker Gunung Kidul prosesnya ngene iki. Ampun. Kar berarti ya. Ape ketok gedung iki. Nah. Gandeng iki Mas Adit. Ning konten wis rampung, mari kita makan. Bangsaan. Ayo ayo, kita sudah rebutan mana? Bos pesan mana lu mau? Wah, sedang. Ayo lor, mam lor. Monggo Mas Andri. Amin.
Wiyung, semut, semut. Wis kita setahun iki, Pak. Orang apa? Orang mangan bareng ngonten ngene. Iya ya. Wong aku ngonten makanan ya lagi iki, wis suwe. Wis ora, Ding. Rong dina wingi sahur. Oh. Jajanan pasar ya. Mam ning apa? Tuku ning pasar. Ambil Mas Gono, Mas. Iki mumpung aku urung bali ning Jakarta lur. Oh iya Mas Adit. Apa, Pak? Aku mau tuku tiket. Ge, tiket esuk-esuk ki entek. Ge, mangkat. Jumat dong, Gan. Nunggu tiket Jumat. Mangkat Jumat. Heeh, lah mosok kayak anu, Pak. Sing sisa ini ngandeng sopir. Lah ora nikmat no. Tenane, Pak. Sumpah. Tenane Mas Nopek iki jeneng tanggal tiba Nopek. Tenan. Gak tak undur Jumat. Padune ngise arep jalan-jalan karo ora tenan ora. Dadi rencana aku bali iki dong esuk-esuk lur. Tapi berhubung tiket iki entek tak undur dina Jumat. Wingi akeh sing done kok kapan bali Jakarta ya ke Jumat. Jumat esuk. Durunge bali nyore sik. Pak Sofa telepon, Pak. Telepon. Halo. Ayang iki telepon. Ada. Ayo pedes omongane ayang iki. Lah iki sambel. Set. Alhamdulillah, warung Mas Umar ya. Aku melu. Lah melu rene. Melu. Alhamdulillah. Ini mesti aku ngejok pas entek. Isi kok, Mas? Nyun, Pak. Dapat isi. Kok nek sing genabet iki, Pak? Bebane iki berat soalnya. Jos. Tak bali ini nih, kanggo jenengan-jenengan sing pengen rene. Angkringane buka jam 10. Esok ngasih jam 8 bengi. Nek nek malam Minggu utawa weekend wiso luwe bengi, Lur. Apa Mas? Bisa arek nambahin nih. Si aku sih rada kepesen. Ngomongane dekne. Pendikane Mas Andri mau ngono kuwi. Ya aku harus baleni. Jot jot. Hah? Apa jot? Wi ngodit jok. Sok Mas Adit. Monggo. Kula pedet kene. Mboten. Kula pedet kene. Aku iki nembung, Dek. Lah iki. Sing panas sak iki. Siap. Dek iki tambahan menah lur, informasi menu. Harga menu enggak sama tadi. Yo mau ana wader. Wader sak piring mau 10.000 lur. Gek karo sambel plus 10.000 kuwi karena wader iki mancing dhewe to. Kuwi yo musiman, fluktuatif hargane. Oh, enggak medun. Enggak medun. Wi, dadi ora pasti. Ora pasti. Tergantung. Nek pas usum banget murah. Oh, nek siap. Pas larang yo larang. Ya. Ora larang nek bunda. Bunda. Bunda sithik ngono. Heeh. Kayak sambel sak layah mau karo apa? Lalapan. Lalapane mau 5.000. Wih, wis iso ngurau barang ngasihan. Kayak pocine 3.000 saja. Kayak gorengane sing gedhe-gedhe mau 1.000, Lur. Wih, informasine untuk hargane, Lur ya. Kayak iki gandeng leh Mas Adit leh ngonten wis rampung. Kayak leh dahar barang ya wis do warek. Kayak iki aku Mas Adit karo Mas Umar arek nyuwun pamit. Oke, sampai jumpa lagi Mas ya. Siap Pak Tova. Sampai Jumat aku wis. Siap. Balik meneh. Hati-hati di ibu kota Jakarta. Siap. Ngodinongo, mumpung padha sehat. Siap. Amin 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 amin. Ya wis, akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat tentrem untuk Indonesia Raya. Dedi banget. Siun nggih Mas Andri, Pak.